Para rawuh kakung miwah putri ingkang satuhu kinurmatan, rehning sedaya sampun satata lenggah. Mbok bilih wonten keparingipun adicara pepanggihan ing titi wanci dalu punika tumuli badhe kapurwakan. Kanthi lelenggahan ingkang sakica sumangga nuwun dumateng Gusti ingkang Maha Kawasa. Mugi purwa madya wasana tansah manggih rahayu widodо nir ing sambikala. Biridha illahi ta'ala wa bi syafaatir rasulillah wa bi karamati auliyaillah wa li ijabatil mas'uli ala hadin niyatis sholihah. Al-Fatihah. Saderengipun ngancik adicara ingkang angka kalih langkung rumiyin kula minangka jejaring pambiwara ugi solih salira saking ingkang hamangga gati nuwun inggih panjenenganipun Bapa Santosa saha sakala wangsa ngaturaken pambagya harja wilujeng sugeng rawuh sugeng lelenggahan lan sugeng pinanggihan ugi ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit panjenengan sedaya sampun kepareng longgaraken wekdal saha penggalih haminangkani punapa ingkang dados pamundhutipun Bapa Santosa sakeluarga. Saestu rawuh panjenengan punika hangelaaken agenging raos katresnan panjenengan sakalangkung ndadosaken bombong pirawaning manah Bapa Santosa sakeluarga. Mugi keparenga lelenggahan dumugi paripurnaning pahargyan kanthi mardikaning penggalih. Kujiwanipun awin kabekta kawontenan pramila panjenenganipun Bapa Santosa sakeluarga lenggana kathah kekirangan saha kalepatan anggenipun nampi lan ngacarani rawuh panjenengan sedaya. Pramila lumantar kula kanthi andhap asoring manah Bapa Santosa sakeluarga nyuwun lumunturing sih samudra pangaksama. Para rawuh kakung mewah putri ingkang satu kinurmatan ngancik adicara ing cumandhaipun wonten ngarsanipun Bapa Ali Masyadi mugi kepareng ngaturaken tanggap wacana. Sumangga